Nah, lebih sering pasang. Mau mesem malah manis malah. Jangan jadi sehat teman ini, wah semangat. Nggih, termasuk dialani sedaya Bapak Ibu sehat semangat di Pak nggih. Niki kula mboten usah panjang lebar nggih. Macam Nggih, kula tak nggih priksani wonten ningali. ningali. nggih, alhamdulillah. Nggih, buyuk rukun masyarakat. Niku nggambarku kuncine sabar. Nggih. Jadi kuncine sabar enak cerita dalam hati wong sabar masuk surga dulu ya betul Pak. Nah, yang jadi ceritanya wong sabar masuk surga dulu itu golongan ini bendino ini ya jamaah sholat Pak. Ning waktu pembagian surga ning jero surga iki cerita sini Pak. Ning kono iki isine kok bangsa pencolek wis pokoke wong sing gak bener. Goleki parekku, goleki jenengan iki enggak kemudian dadi wong sabar iki dhewe. Nyanti parekku kene. Padahal bendino sholat jamaah karo dalane yo ngono. Nelongso. Aku sing salah iki. Terus kali malaikat Ridwan, wong sabar. Mengapa kamu di pojok kok tenang aja? Asal tenang. Sedih malaikat. Mengapa sedih? Soalnya golek kanca kula sing bendina jamaah. Nggih wonge apik ya loman, mboten enten. Ora tenang cah sabar. Nggih. Kuwi wong-wong sing tak kon ning surga iki mek sedina. Lho, setu dibanding. Namun sedina den rasane. Nah, jadi surga iki bae mulyane kaya ngene iki. Nah, setelah itu nanti saya buang roh morak mongah neraka ya jadi nanti setelah seneng sedina setu dibandingi tak kirimkan neraka kabeh sampean tenang kok Pak tak celuki padang Pak. Diceluk nggih. Nggih diceluk dimone seneng tenanan lagi surga tenanan. Nah iki wau dadi mek dibanding jeneng wong sing ning donya iki wis gak karu-karuan jen rasane surga. Kapan aku balik ning surga kaya ngono nek? Itulah Pak nggih. Dadi mek guyon iki. Mudah-mudahan bener nggih. Amin. Jadi sementara itu mudah-mudahan semua Bapak Ibu kuncinya berbuat baik. Hari ini berbuat baik, besok berbuat baik, terus berbuat insya Allah khusul khotimah. Allahumma amin. Nggih. Sementara nonton kula matur nuwun mudah-mudahan dalam hari wayang sedunia ini membawa berkah dan barokah Bapak semuanya termasuk masyarakat Indonesia di luar negeri pada umumnya. Nggih, itu matur nuwun. Akhirul kalam wabillahi hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.